بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وما عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ingkang ditawas niki wau jelasno ayat sing ini. Ayat ini terakhir nerangno puji Allah niku boten demen karo wong sing mukhtaran fakhura. Mukhtaran niku nek dimaknani bahasa dhewe wengkek, wajah, wamer, bagus, kemayu, kesemuke, kemenakabiran muncul-muncul ngawak. Fakhuran niku ngedodono wong ya muncul-muncul meh padha tapi rada beda sithik nek fakhuran kuwi. Pokoke umum pamer aku. Aku regiane setahun dokter loro. Oh iso, mandek sikit ra iso. Ngono iku muncul-muncul apa. Wah, utane udah pinter. Ndak sak pelekan yang ngelayan motor loro kecil. Lah kowe kok iki oplak kabeh kabeh kere bahasane ngono. Lah sampe yen nek plek-plek walu bareng kere ya ana yen cek kere ae iso sing ngene gede piye. Mahal ngaku lalu kere yang kira-kira kere ini angin jam pesan ngenyean ngomong ngapik mawai karena itu mukhtaran bakulo karena itu gede sopo ya lah sopo kalau itu dijelaskan lagi ngaku ayat di sore ini dimana ini mungkin diterang aladina yaitu ngomong akeh ya kekhaluna kang padha medhit ya aladina ora medhit tok tapi kaya mulan perintah sapa aladina kaya mulan padha perintah sapa aladina annasa ing manungsa liyane perintah bil bukhli kelawan medhit wis medhit metikir aja-aja medhit ya mungkin diterangno lebih jelas lagi. Waya tumulan padha nyingetake sapa aladina ma ing barang
kang wis paring ing alaina sapa Allah Gusti Allah men pamlihi sapa padare sapa anugerah Gusti Allah. Nah iki terang ya. Dhewe nek memahami Al-Qur'an iki obyek sasarane sing disasar niku awake dhewe dhisik. Aku dari bentar terangke aja bukti nyulek wong liya kowe iki dadi wong ae iki dadi ora ngono. Dadi sing dicuci awake dhewe sik. Wong sing kemaki sing engkek sombong menus geman pokoke kemrung ra karuan sapa ya ku alladzina yaquluna wong sing medhit pol medhikil pol wis pamer umuman sombongan jam pesane wong liya nunjukno awake medhit sing nemen ora medhit tok malah perintah wong liya kok medhit iki sapa iki sing iki sapa iki kodang aku biasanya awake dhewe sing elek-elek iki sing disalahno wong liya lah kowe iki potonganmu iki dapurmu lagi aku ya iki metikil ngajak wong liya medhit pisan ora usah gue tekno gue anu wis ora usah wae menan malah kepingoken malah perintah wong liya kon medhit wis awake dhewe medhit-medhikil waca kanthi cipratan nang wong liya lan bondone marai wong liya kon medhit pisan dadi katane jelas banget kaya nana sabil buh perintah wong liya medhit wa yakumuna ma'atahumullahu min fadlin delikno nyingitno ora ngakoni tentang anugerah sing diparingno Gusti Allah ning wong mau anugerah Gusti Allah kuwi loro siji arupa bondo damelan itu ya loro apa ilmu bapane dhewe duwe akeh dadi sak pirang-pirang ana wong kebabat kang yo kuwi lah iku limpah nah yo jane sik akeh wah ndek ini ngono ya enek akeh duwe saiki jan gak enek blas tenan iki bahasa mek ya banyak iki ada ndek ini ngono lah ngomong jane enek ukih iki saiki bak pisan ini delikno yakumu nama atamu wa qabli dan dia yang duwe ra memang juta 100 juta ya enek malah banget saiki belas bakal bayar kae bakal kae bos apa ini kita ada ramo ngono dijagano aja ora niku nuduh aku ora tau diditoke yo iki sing kok duwe sing wong ahline ngerti ahline pinter tapi ora gelem nuduhno kuwi dianggap nyingetake ilmu nyingetake pengetahuan wong sing miliki ilmu ora nyebarno ilmu iku dilarang Gusti Allah dinati sekae perkara apa wae katimul ilmi ya anhu kullu syai'in wong sing miliki ilmu iso tapi ora gelem ngajarke iku dilanati apa wae dadi bakhil utawa medhit iku sifat sing di penyakit sing ditulakno setan nang atine wong sing jajah manungsa wong sing atine kejajah kebelenggu medhit iku ora bakal iso ngrasakno anyep ora bakal ngrasa sugih najan duwe bil 17 duwe sawah 50 hektar duwe sapi 100 nek perlu angger kowe dibelenggu sifat medhit ya tetep larang terus atine kurang terus kok kurang terus dadi pathokane sugih iku ambek melarat iku butuh ambek ora butuh kurang ambek ora kurang ada duit 100 miliar kok tapi wong medhit wedi nek pengen tambah ora ngerti orang mati ora salah duit
Jadi patokannya sugih ambek ora sugih ya wong kurang butuh butuh keblek apa ora keblek mobil ora keblek motor ora dipopo ora butuh apa-apa sing dibutuh saiki apa mangan enek lambi wis enek omah yo wis enek kuwi apike nek iso ora iso yo wis ngono kok main ngono iki sugih lah nek kurang serba kurang iku najar karo bondo kae jatine pelarat buat ini yang diseksa jika bondo medhit malah ngajak wong medhit ujug ayat wa a'tadna lil kafirina 'adzaban muhina ban nerake medhit kok ujug ayat kafir kok medhit itu dadi kafir ngono ta piye wa a'tadna lan nyawisake sapa isun Allah lil kafirina kanggo kufur kabeh andaban ing siksa muhinan kang nginoake siksa kang merendahkan lecehkan. Nah, diterangke mau tentang medhit sing diajarno malah anak ning kutune kancane diajar medhit. Duwe bondo iki pimpin aja nyanyo wae ngomong genjeh ra isen. Oke, rene terus-terusno ngono nek ajari ngono badak ora ono. Rono sejarahe wong bangkrut, wong melarat, wong dadi entek mergo lomo iku lho enek critane. Wis golekno ning jagat iki ora tau enek. Wong melarat, wong bangkrut mergo lomo iku lho enek. Sing enek wong bangkrut, wong lomo mergo ora jujur, mergo medhit, mergo korupsi, akhirnya cincong polisi, iso gawe, kok entek ngelebur kan macam-macam. Sing enek sing bangkrut mergo main, larang ngeslot, larang nyawer, ora enek wong melarat mergo sedekah. Sak sekarang lho tau tumo, nek sedekah kira miliar. Nek melarat mergo ngeslot iki belarak, bro. Mamane 40 juta slot ora kapok. Besok baleni neh iso 20 juta kapok, baleni neh 50 juta. Nek jane sing dol neh 14 entek mabuk mergo main. Nek wong ujar-ujaria apa wae bangunan ngeculno bapane gedene 10 juta, nek akeh mensak. Dibak 10 masane langsung akeh. Najar nama enak atusan juta. Wah, bapaknya saya 10 juta kurang akeh ya. Besok nek ya 20. Besok nek ya 20 kalau mon sing mlarat ngono iku mergo nek main kalau 50 juta. Ora dikapok sik mendem. Wah, 1.000 jaman mono kalah market piro? 500 piye. Nek romret yang ngeres ping pindho dilipat sikut rong jam entek. Ngono iku cara iso kan gak kapok pas lipat untuk hidayah. Nek wong larat perkara sedekah ora tau tuh mon sing nek wong bangkrut iki ya ngapusi genten diapusi wong. Nek medhit genten dimedhiti wong. Mergo ngakali genten diakali wong. Mergo terkenal medite terus dagangan apa yulan liyane dadi rono lan bakal ono nek kiamat wong bangkrut perkara sedekah jariah sing ikhlas udah bakal ada ya ora tau ono sing enek bangkrut iki ya mergo sombong duraka Gusti Allah firman tumbas mergo duraka mergo medhit ditarik wong saiki ditarik zakate. Makanya kan pinter, firmannya artinya pinter rasanya korun itu artinya pinter ngalim nek barang sugih terus ditarik kata saya kira namen jariah zakat-zakatan qala innama utituhu ala ilmin indi aku iso sugih dhewe mergo aku pinter kok namen harake jumlah jaluk ngene bantuan nek jaya cara bahasane wae dhewe ngono. Kemendos nyomboke awake jabal wong liya iwi-iwi wong sing lagi ibadah. Karo niku
Jadi Nabi Musa puncaknya pas lagi ibadah diwiwi, lagi ibadah kalau ini pikir melanggar, pikir barang-barang ini korum sabarane malah nutuki yang terbangan surak-surak kalau ini berdosa personil lah. Baru nyanyi-nyanyi surak-surak korum itu. Terus ditegur Nabi Musa kalau ini piye lah, kalau jaya aku piye lah, tapi lah kok ora terima Musa, kalau rati ya. Kowe jenenge dhewe kamulyan dadi nabi. Tapi kire apa? Aku dhewe kamulyan dadi wong sugih. Kowe ora trimo kowe piye? Ya undang donga sing mandi kowe nek iso donga. Apa aku sing donga dadi tantangan donga. Kowe ora peteng siagate di kukupi donya iku ora iso ngerti diapik elek. Kaya-kaya wis wani nerjang nantang kuasane Gusti Allah. Jadi malah nantang aja, dan aku sing donga sik, kok sing donga sik. Singkat cerita terus, gue tenang, pengen donga adu donga. Dia kok orang donga sak katoke ora mandi. Ya wis saiki den kowe sing donga sak tenang kowe pengen tak dongake. Musa iku nek protes api nek boten Gusti Allah. Gusti, kula niki cek tercatat minangka rusule jenengan boten protes saya protes saya wong pinter iki. Kula niki cek kecatet rasule jenengan kan boten. Nek cek kecatet niki rasule jenengan iki diwirang-wirang korun dituduh zina. Jadi diwirang-wirang dituduh zina, siji dina kula wong akeh ngopahi wong wedok lonte dikon ngaku nek meteng ditengi Musa. Gue saya nek modus ngono iku lebar. Buat fitnah itu zaman biyen ya saya. Kon ngaku nek sing ketemu Musa ora duwe akeh. Musa buat wis nang iki kita itu mau tukul larang wajah dukore iku najan wadang bukti campur semua apa. Nek wis nesu ceritane ulune nyodok nanti nyodos kelambi. Kowe tenang, sing ngamili aku. Akhirnya rawani aku terus jujur mergo roh Kanjeng Nabi Musa iku wong jujur sing wedok mau rawani gawe fitnah. Dene Gusti Allah, Gusti niki kula rasane jenengan sik sah ta mboten jek tercatat ta mboten. Yo jek Musa, nek jek tercatat niki rasane jenengan dinyek korun. Kula mboten trima cerita terus mulai wahyu, paling wahyu, Musa, bumi, kaya setawai ilham, kakak patuh, kok penyembuhan, maupun dungono. Kita cerita bumi diperintah, bumi untalan, kalau bumi diuntal, teko awake, teko dengkulnya, diputer ngerti kerajaannya ambles, betes-betes itu jauh diputer ambles, sakilan, nanti dino kiamat. Niku hancure karo ora perkara apik, ora perkara jariah, ora perkara berkorban berjuang Gusti Allah, tapi perkara sombong, perkara gede, perkara menyek nang Gusti Allah, lan menyek kasih Gusti Allah iku kok. Lah wong sing bakal iki ujungane Gusti Allah ada tenang lil kafirina ada pemulina kok kafir sing kepiye maksude? Kafir itu ora sing nafsiri maknane suwalike syukur itu kafir. Kaya ayat la in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Nek kowe nyukuri nikmatku ya bakal tambahi keberkahane nikmatku nang sliramu, tapi nek kowe ngufuri ora ngakoni. Orang ngakoni pemberian Gusti Allah itu anugerah. Iku dosa akeh lemari Gusti Allah. Ora saya tambah syukur, saya tambah murkone. Diwenehi kedudukan mapan, ora tambah syukur, tambah kemlitine, monggo bakal dicawisi Gusti Allah azab utawa siksa sing bakal menghinakan, siksa sing melecehkan. Sita sing ngrendahno wis disiksa tuwung pilingi jadi iso
diunek-unekno soal kemung iki sing bento wong nyicil ya plok tangan iki sing gerak ya plok iki sirah-sirah iki sing kok mendul ya plok dadi muhina iki dikepuki dijurawake iki dino iki siksa sing muhina nginake sapa nek sing dimaksud wong muftalan mafura iku cirine piye nek waladina lan wong akeh yung fikuna kan bodo nafakohake jadiake baweno coba ladina amalahu bondone aladina ning leweno ora kok lan Gusti Allah ora ria annasi krono pamer krono pramer dingerti di sawang manusa ria annasi krono arai di sawang manusa wala yu'minunan ora krono iman sapa aladina lan ora beriman sapa aladina billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir sirine wong sing pamer sombong kabur muktalan kapurane iku wong kira tinggal ya gelem wenehke bondone nafkahno bandane tapi nah bangunan boleh jalan, boleh wong fakir miskin, boleh wong kaya. Tapi riaan nasi ditutup-tutupi wong, belum nek diakoni wong akeh, belum nek disebut wong akeh. Ini sumbangan dari Pak Masuri sekian juta, mudah-mudahan ditambah lebih kaya lagi nek disebut dengan aplaus ini senang riaan nasi. Nah intinya aja semua. Wah, nyumbang bodoh kayak rapi-rapi nyumbang itu tak sumbang kok dia di kayak riaan nasi nonton itu pamer-pamer nonton itu utawa kalau kekurangan enggak boleh sutono ya kayak orang tak sumbang keleleran kayak orang tak tahu ini orang mulai tahu ini apa orang belum ngecili cerita-cerita nonton itu wenehke nyumbang nafkah tapi riaan nas neng justru dhisik kae aladina yukuna aladina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha dhisik ra dari kena bodo iman coba rusak sedekahmu nganggo nglarakno lan nganggo mundat-mundat ilmani kelawan mudah-mudah malah ada dan nolaraknya dia karena ada wong kekurangan jadi duit tapi dincang berno ya kira lah itu orang no saya kurang-kurang nah kurangnya adalah ini buat tapi ngelarakno menurut itu merusak jari-jari utawa ngelarakno gak itu langsung gue aku tidak tak titik kira tak buat tuh rata sumbang keleleran ya sagam konten itu mau sampai orang ini contoh berapa orang di pondok kita ada yang udah jadi mama contoh umpamanya masjid rata diajani rata buat ini keleleran ini jenenge mani almana walana mudah-mudah terang-terang nah itu kamasalu kamasal sokwaning koyotine ana waktu gilang waktu gede alai turabun dhuwure ana wak bledune ana bledua apa jenenge amu pasoga wa tilur kena dan terus piye nek ngono iku ana waktu kaya iki ada amune ketraten terus piye patal kamu soda teknis tersi di sedekah nek nang ngene sebutno riaan nasi neng sudah bakal satunya ketika bilman ninggal anda mulai kala diuku malah riaan nas wala yu'minu billahi wal yaumil akhir nek jariyah ku ora ana critane krana Allah ora krana dina akhir ya krana ben dilem wong ben ngerti wong jan ngono tenan ben ngono iki Citarum ora bae sing tahu antur mau ngece atur masyarakat yang omah dhewe ngantek lino boleh kok. Lah sedekah sing paling apik ning santrine sing sak omase. Nek cukup nek ora ya teko nggonku.
Lah tapi ora tau diturakno, ora tau turak. Lah ya dadi tangga iki pertama sing sak omah sik tangga terjebak. Lah tangga nek wong sugih sing dihukumi tangga teko 40 omah. Lah jenengan kan wong pikir. Ya ora pikir lah, miskin tanggane sitok-sitok ae, lho sitok, budi sitok, nang sitok. Gue nek wis sitok cukup nek lagi tambah loro. Aku sing cedhak, aku kertian. Berarti pikir bener sih kamu kok sadar. Tadi pikir iki apik timbang sugih syukur, iki luwih utama wong pikir sadar. Wong sugih syukur iki sampeyan ning ana cek mulya wong pikir sadar. Wong sepekir sing syukur, piangan wong pikir syukur ya alhamdulillah. Iki reca penak. Kayak aku nek ana wong ngene sadar kok ora syukur. Jadi Al-Jurlaki walayumina billahi wal yaumil akhir. Tujuannya ora enak kalau dina akhir, ora enak kalau Gusti Allah, ora percaya karo Gusti Allah. Jadi lek awak kuwi gelem awak kaki kok. Kuwi nek dingerti wong, dilem wong, diakoni wong. Mereka ciri-cirine wong mukhtaran kafur lek iku. Walayumina billahi wal yaumil akhir. Wa man kausapane wong iku yakun ana sapa man iku yakun ana sapa man apa syaitan sapa setan lan kudu iman iku korinan kanca pasa monggo iku saelek-eleke apane korinan kancane wong sing wedi mengawi wong ya kok wedi ngono iku kancane setan ayat iki ditutupi nganggo istighfar Al-Qur'an ngeten iki istighfar ingkang ora Gusti Allah pirsa tapi jelas endi-endine wong sing enek kancane iku mung setan ngono iku saelek kanca. Setan itu ada setan jin, ada setan manungsa. Ana sing nerangake setan itu dudu makhluk tapi watake makhluk sing elek. Dadi ndi lakon elek itu setan, ndi perbuatan elek itu setan. Ana sing nerangake setan itu ya jin sing ora Islam itu setan. Lah setan iku ana sing saka manungsa, ana sing saka jin. Setan sing saka jin yaiku sing ganggu ning atine wong. Gawe ragu-ragu, gawe ramantek, gawe gore panah gawe kelakon apik kok iya kok ora iki atine dikira setan. Setan sing saka manungsa ya kuwi setan sing pokoke entekno sego, entekno jangan, entekno dhuwit, tapi lakone elek. Mengaruhi elek, ngajak elek itu jenenge setan saka manungsa. Minal jinnati wan nas. Jadi setan itu saka golongan jin, ana saka golongan manungsa. Lah wong kancane setan yo saelek-eleke kanca. Wong kaya kancane wong elek tok yo saelek kanca. Mergo ning dunya iku nek pengen ngerti kelakuan tak dari wong gampang. Delok rombongane sapa? Nah, nek talenge piye banyak. Anil mar ila tas'al wasal qarini fa inna qarina bil qarini yatati cetakon sangong si citakon kancane rono satemene kanca manut kang cari. Nah kabeh pengen ngerti dia pure masuk iki wong modele piye gampang dijenengan gawe kancane sapa kancane ngaji kancane sing ICC mungkin mau musik-musik ibadahnya, tapi pokoknya sedang ibadah. Berarti pokoknya dolanya kok apik-apik ya, pokoknya ngerengkak-ngerengkak lah sih kira-kira dulu.
Nek pengen ngerti sapa modele Pak Sisi modele kok piye? Lah kok kumpulane sapa? Kumpulane kok tukang nyawer apa tukang apa? Ora, wong kan budak duduk munggah masak sarungan, berarti rombongan ngaji. Apik ya, apik. Dadi gampang pilihane wong iki kan. Lah nek didelok kumpulane kok tukang banteng remi, banteng balakno. Tukang nyodok, tukang ngombe, rino kumplane ngombe. Aku butuh kumpul-kumpul, butuhku tayo boleh wong ngene, bukan wong iya aku iso beda-beda. Pokoke kanggo kumpulan tukang main, mendina kok tukang main dadi yo gampang dititeni tukang main kuwi habis nyelang pe sing piye wae diakoni cek ra diakoni. Pamane apa jenenge sobone esuk nang lu sore nang lu to nang Megar nang kono tak undangan ngaji lah. Alah nek tukang jajan daging bosok iki diakoni cek ra diakoni sapa sing ngangkon ngono. Pamane sobone nang kafe. Masa nang kafe ate yasinan. Alah ya kumulane cukup. Kumulane berarti gemblok. Ya nek diakoni cek ra diakoni deloken saka kancane saina korini yang tadi nek kancane wong elek kancane setan ya sepasa korina wa ma'adha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa man yakun syaitan lan korina rasa korina wa ma'adha lan kaya apa lan kepriye to alaihi kuwi ngatasé alaihi iku melati utawa bahayane ngatasé aladina lau amanu lamun padha iman sapa aladina billahi lawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan lawan dina akhir wa anfaqu lan padha nafaqahake aladina mimma saking rezeki sebagian dari rezeki rozako kan apa rezeki hum engaladina sapa Allah Gusti Allah bedane kepriye yo kepriye to biasane kaya iku dane yo wong-wong iku mau belum iman mek Gusti Allah lan dina akhir tandane nek iman mek Gusti Allah mek dina akhir piye yo patuh ning Gusti Allah ya ninggalane Gusti Allah ya percaya nek sampe ana dina kiamat mesti bakal dijaluki pertanggungjawaban kabeh perbuatane jenenge iman nek wis iman mek Gusti Allah dina akhir kudune wonge angkat wong marozaqahullah nyanye sapa wae ora pikir ora bercirit dan ungkapan kuwi sing suka rada tapi dadi makna rada temonjo mujizat sekuat bangsa neng iku gelem tobat iku luwih hebat siki tapi ora kena kudu gedano iku luwih hebat timbang masjid neng masjid kecirit nganit kitab neng natap-natap alhamdulillah orang-orang berjejak sekuat bangsa tapi tobat tidak diwakil rusak ini iku luwih hebat timbang imam masjid neng masjid kecirit masjid kok jadi lek ngomong tapi masjid mulai itu ora ada iku ya boleh tiba sapa orang duduk ini ngalen kitab yang sampun gelap ngalen kitab selain dalil ketok ini lagi ketok awake dhewe natap luwih becik ngano apa ning nyanyo ngano apa ora yo tapi nyanyo ora mikir bagian dalil mikir ora kaprah tiwas amal alim wa amal billahi wal yawmil akhir wa taqumi ma'ruzaqahu wa bahkan alamis ana Allah Gusti Allah bihi kelawan aladina iku aliman maha mudane limo mirsani
kabeh awake dhewe iku nyebul kotak 5.000 mbok 1.000 mbok 1 juta mbok 5 juta iku ora usah dinyonyoni dikono Gusti Allah wis kok pirsa kok ini hati sing tau kakake nika napa 7 sing somben bakal hidup-hidupan dinane ramai hidupan di antara salah siji adalah sepuluh kabeh wong sing sedekah tapi didelikno seolah-olah nganti tangan kiwane ra ngerti sing dilungno tangan tengene iku sarepan bae sarepan jane nyanyong wekno sedekah rene nganti wong sak omah dhewe dhuwure to bojone gak ngerti senengan sedekah nanti jaya ngerti ngono iku salah sijine wong sing somben bakal oleh yup-yupan nang dinane wong ora yup-yupan kejaba yup-yupan Gusti Allah sabaatun yudhilluhum Allahu biyaumin la dhilla illa dhilluhu ana pitung golongan sing bakal duwe yup-yupan Gusti Allah somben yaiku ing dalem dina ora ana yup-yupan blas kejaba yup-yupan Gusti Allah ana pitu nek sebutne kabeh wongen kita sebutno di antarane sing jiwa sing jariyah sedekah yo disingetake nganti ora ngerti tangan kiwane ora ngerti sing dia tangan tengene wong sing janji iso bentuk yup-yupan maksa kok ora iki bagi dan sama dulu coba muncul sekat boleh Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanaka la ilaha illa anta innaka antal hakim. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. La yasbiqul khayra illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasbiqu su'a illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta wa la quwwata illa billahil aliyyil ونحن على عبد جواد وتوكلنا نقول لك برحمتك علينا ونحن بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك